العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم والرحمن الرحيم الله تعالى نفعنا به في الدار. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayanum zamir ya. Iki mertelake nacat mencela Rio, mencela sifat Rio. Wa huwa tawi Rio. Arya iku talabul jahi, murih derajat, golek pangkat. Wal manzilati yang tegese derajat padha manzilah aja. Bil ibadati kelawan pira-pira ibadah, dengan bentuk ibadah. Ibadahnya ditujukan untuk thalabil jah. Ila murasir an-narya satune riya iku haramun haram. Wal murai te wong kang riya pelakune indallahi dalam munggu Allah Ta'ala, dalam ngersane Allah iku mamqutun dan bendoli, dibendoli, disengiti. Waqat syahidat dan temen nyekseni atau nguwatake lidzalika mari mengkono makna riya. Apa al-ayat itu beberapa ayat wal akhbaru lan beberapa hadis wa amal ayat lan pun beberapa ayat iku faquluhu mongko dawuh Allah taala rupane dawuh a'udzubillahi minasyaitonir wa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Wa wailun mongko kerusakan lil musallina iku dhewe para kang padha salat alladzina yurpane wong akeh hum kang te ladina an salatihim andoh saking salate ladina sahuna iku berapa kang padha lali melalaikan dari salatnya. Alladzina yurpane wong akeh, orang yang bersikap semacam itu adalah orang-orang hum kang teladina iku yurauna berapa kang padha riya. Wa qaluhu lan dawuh Allah azza wa jalla walladzina yamkuruna sayyi'ati lahum adzabun syadid. Walladzina yamkuruna kang padha gawe makar, gawe tipu daya, sandupaya tipu daya. As-sayyiati ing pira-pira ala iku lahum iku kedue ladina bagi mereka iku lahum iku kedue ladina azabun siksa syadidun kang abot. Wa makru ulaika ta makare to sandupayane mengkono ladina huwa ya makru iku ya buru bakal rusak. Wala dawu sapa mujahidun Imam Mujahid hum ta mengkono ladina orang-orang yang membuat makar keburukan, amal-amal buruk iku ahlur riyai ahlur riya. Qala Rasulullah taala innama nut'imukum liwajhillah, innama nut'imukum angin pesene aweh mangan ingsun ing sira kabeh liwajillahi karena murih ridha Allah.
karena wajah Allah masih karena ridha Allah. La nuridu ora ngarepake ingsun mingkum saking sira kabeh jazaan ing piwales ijol gantiye. Wala syukur lan ora ing dan ora ing kesyukuran terima kasih atau den pada mak. Pamadaha moko muji sapa Allah al mukhlisina ing propro kang ikhlas. Dipuji binafyi kulli binafyi kullin binafyi kulli iradatin kelawan nafeake meniadakan saben-saben karep atau tidak ada keinginan sama sekali, maksudnya meniadakan saben-saben karep siwa wajillahi sakliyane ridha Allah. Waria uterio iku diduhu sebalike siwa wajillah. Waqala Allah Ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan. Paman mengkoti sabane mengko kana ana sapa man yarju iku ngarep-arep sapa man liqa'a rabbih ing tetemu pangerane man. Falyamal mengko becik nglakonana sapa man amalan ing amal sholihan kang bagus. Wala yusyrik lan aja nyekutake. Ojo menserikatkan sapa man bi ibadati rabbi kelawan nyembah pangerane man. Ojo nyekutake ahadan ing wong suci. Seseorang. Pokoknya wa nuzilatin turunake apa zalika mengkono dawuh biman dalem mertelake wong ya telebu kang murih mencari mengharap sepeman al ajra ing ganjaran walhamdalan pujian bi ibadati kan ibadah iman wa a'malihi lan pira-pira amal iman. Wa minal ahadits iku saking beberapa hadis. Qalu ta dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh yaqulullahu azza wa jalla hadis qudsi. Yaqulu dawuh sapa Allah azza Muhammad ya Allah wa jalla Allah dawe Allah man amilali man untai sapane amila nglakoni sapa man ngamal sapa man li krana ingsun amalan kawan penggawean kan amal tapi asyraka kang nyekutake sapa man barengake nyekutake menserikatkan sapa man fihi dalam amal ghairi ing liyane ingsun ya krana ingsun ya krana liyane ingsun krana Allah ya krana tambah liyane Allah double bahwa mengkoti amal iku lahu kedue ghair maka amal itu untuk yang selain aku kedue ghair kulluhu sekabe amal wa ana bariun ana minhu ne wa ana minhu wa ana ingsun ing minhu saking man dari orang yang beramal tapi masih memandang yang lain iku bariun bebas lebaran itu
ora melu-melu. Bebas. Tidak ikut-ikutan. Wa ana ta'insun Allah ku aghnal aghniyai luwes sugih-sugih pira-pira kang sugih. Masih semugih ora butuh. Ora butuh. Aghnal aghniyai semugih. Semugih pira-pira wong kang semugih ora butuh maksud ani syirki saking syirik. Hanya Allah paling tidak peduli dengan kesyirikan. Paling tidak mau dipersekutukan. Wa qala kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna akhwafa ma satune luweh nguwatirake to luweh medhekake menakutkan. Luwih nguwatirake perkara akhafu kang kuwatir ingsun kang wedi ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Hal yang paling menakutkan yang aku takutkan pada kalian iku asyirkul asgharu. Asyirku iku syirik al asgharu kang cilik. Syirik kecil. Qalu padha dawuh sapa para sahabat padha matur wa masyirkul asghar wa malaik apa asyirku tasyrik al asgharu ya Rasulullah qala dawuh Nabi ar-riya'u iku riya yaqulu dawuh sapa Allah azza wa jalla yaumul qiyamati dalam dina kiamat Allah bisa dawuh idza jaza nalikane males sapa Allah idza jaza nalikane males al ibadah ing pira-pira kawula diwales bi amalihim lan pira-pira amali kawula ketika Allah membalas amal hamba-hambanya Allah kan tahu idhabu ilal ladzina kuntum turauna fid dunya idhabu padha lunga sira kabeh ilal ladzina maring wong akeh krana riya krana wong krana liyane ilal ladzina maring akeh kuntum kang ana sira kabeh kuturauna padha riya sira kabeh turauna padha riya sira kabeh fid dunya dalam dunya pangduru mongko ningalono sira kabeh hal tajiduna ana to nemu sira kabeh indahum ing dalam sandingi ladzina kuntum turaun indahum dalam sandingi ladina, dalam sandingi syarik atau syuraka. Ana to nemu sira al jazaa ing piwales. Kan deloki sapa sing mok riyani. Apa dia mampu punya sesuatu. Cara ganjaran ya ngono jare ganjaran sing biyen kowe amal krana riya dhewe. Banyak besok di dalam Al-Qur'an disebutkan ya wailana itu. Jadi orang itu besok akan ada dalam Al-Qur'an itu ya wailana. Wahai kerusakanku, lau-lau ayat lalu. Kok biyen aku dulu kok tidak berteman dengan si A, kok berteman dengan si B. Jadi ada penyesalan, karena orang akan tahu semua bahwa berteman dengan si A ternyata mendorong kepada perbuatan-perbuatan atau senengi pameran macam-macam. Itu termasuk di antaranya. Ini gerak kamu. Waqala dasma Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu azza wa jalla yaqbalu ora nampa Allahu sapa Allah azza wa jalla
ora ana amalan ing amal fihi kang iku dalam amal mithqalu dzarratin sak bobote dzarrah sak bobote semut pudak sak bobote wiji sawi bijian paling lembut cilik ora nampa amal min riyain saking riya. Gambarkan sebagai riyane itu masalahnya, riyanya itu riya sesuatu yang sulit dideteksi. Saya gambarkan itu dalam hadis Nabi dan menyebutkan termasuk kama salin namlatis sauda ibaratnya semut ireng, semut cilik sing ireng ning dhuwur watu ireng di tengah malam gelap gulita dalam kondisi hujan yang lebat yang gelap. Wah. Dabi bin namlatis sauda. Bil hajar al-mal malsa fidul mati som'a. Jadi malam yang membutakan, sangat gelap gulita. Sahabat tanya, wah begitu gimana? Rasul, kita kan tidak bisa selamat dari riya kalau begitu. Ya begitulah. Nah, terus gimana kita? Kalau amal kita tidak bisa selamat dari riya karena begitu lembutnya riya. Nah, Nabi menyebutkan nyundung njaluk orang pangeran, minta pada Allah supaya kita diselamatkan. Ya mungkin cara kita itu mampu riya, tapi kalau kita selalu berdoa itu dianggap amal kita kanggu, pengertian. Ya Allah itu melihat kesungguhan kita. Pengennya ya sing murni lillahi ta'ala. Tapi tetap saking sulitnya karo ndonga njaluk itu mungkin walaupun mungkin ono riya-riya tidak akan diampuni oleh Allah bisa jadi. Makanya ada cerita ya digambarkan oleh Rasul. Kalau ceritanya orang yang beramal, amalnya baik, sampai malaikat Jibril itu kagum dengan amalnya orang itu. Saking kagumnya beliau malaikat Jibril menyampaikan kepada Allah, wah Allah ini orang hebat sekali ini amalnya. Dia beramal sekian puluh tahun yang lillahi ta'ala tidak pernah maksiat. Oleh Allah deloken ning Allah Mahfud. Catatannya piye? Dia termasuk takdirnya apa? Kok ahlun nar? Ahli neraka ternyata. Malaikat Jibril turun. Kowe iki rasa sregep-sregep, kowe iki ahli nar. Tapi tidak peduli. Ahli nar atau tidak, saya itu hamba Tuhan yang tetap saya nyembah. Masalah Allah untuk memasukkan neraka itu terserah Allah. Tapi tugas saya kan sebagai hamba tetap mengabdi pada Allah Ta'ala. Hanya laporan lagi, Tuhan, orangnya saya beritahu malah tidak peduli. Dia tetap ibadah walaupun saya beritahu bahwa dia itu ahli nar. Dia tidak peduli dengan neraka. Yang penting karena dia sebagai hamba, dia tetap menyembah lillahi ta'ala. Deloken karo ngene Allah Mahfud delokne.
sudah berubah jadi alul jannah. Ada itu hadis mineral. Jadi kalau kita beramal itu memang sangat sulit untuk apalagi keikhlasan. Makanya aku tuh dibarengi mbek jaluk pangeran muga-muga ditompo. Menurut cara istilah orang-orang kuno itu, para ulama-ulama, yang penting ya pertama ngesahake iktikad, membenarkan keyakinan kita. Keyakinan kita harus benar, keyakinan bahwa hanya Allah Ta'ala yang kita sembah. Bagus lagi ngesahake iktikad, terus ngesahake amal. Sudah keyakinan kita benar, amal kita dibenarkan. Amal lakoni kudu sing bener, nganggo ilmune sing tepat. Cara salat ya tuntunan salat yang benar seperti apa. Karena ngesahake amal. Iktikadnya sudah benar, kita niat lillahi ta'ala. Terus lagi apa? Jaluk ketompo amale. Wis keyakinannya benar, amaliyahnya benar, ditambah lagi memohon supaya amal kita diterima. Jolale jo. Kadang-kadang kita tuh sok terlalu pede dengan amal kita. Kita sudah amal seakan-akan was beres. Aku sebar salat alhamdulillah, rampung salatku, tugasku. Ya, rasa-rasanya kita terlalu pede dengan jadi ngesahake iktikad tambah di sini nih, ngesahake iktikad, ngesahake niat, membenarkan keyakinan di mana kita amal itu harus benar-benar lillahi ta'ala. Terus yang kedua ngesahake niati amal. Terus apa? Ngesahake tekad, ngesahake niat, mau apa nih? Ngesahake amal, terus jaluk ketompo amalnya. Niatnya benar, amalnya benar, minta diterima amal kita. Itu kudu dibarengi ngono. Ben kita agar kita tidak terlalu pede dengan amal kita. Seakan-akan kok kita sudah beres. Padahal Tuhan itu sangat teliti dalam paling agniya ahli syirik itu orang paling peka kalau ada disekutukan itu sama Tuhan itu wah sangat gak suka. Padahal ria sesuatu yang sangat lembut. Nah, itu orang sepuh. Dulu itu ini nasihat tadi itu 4 itu nasihatnya Allah yarham Mbah Abdul Hamid Kajuran. Itu seorang arif, mengenai wali, ya. Kelas arif, orang yang makrifat. Penting awake dhewe niku ngesahake tekad, ngesahake niku membenarkan, ngesahake niat, ngesahake amal, jaluk ketompo amale. Wis titik. Ora ono liya-liya tujuannya. Ini masalah riya ya. Waqala dalam sebab kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna adnar riya'i iku syirkun. Saat ndek-ndek riya iku syirkun syirik. Sekecil apapun itu ada nilai syirik. Waqala dalam sebab kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fi dhillil arsy saat iku dalam yup arsy. Yaumala dhillain dalam dinora ana yup iku maujud di hari di saat tidak ada naungan sama sekali illa dhilluhu kejaba yup Allah, kecuali naungan Allah.
Inna fi dzil arsy rajulan, di bawah naungan aras itu ono wong lanang. Artinya termasuk orang yang akan mendapat naungan di saat besok di alam mahsyar, hari kiamat sebelum diputus amal, semua di atas terik, di bawah terik matahari yang sangat menyengat. Itu ada yang sebagian yang di bawah mendapat perlindungan di bawah naungan aras Allah. Di antara orang yang masuk kelompok orang mendapat naungan itu adalah rajulan dan lanang tasodako kan sodako sapa rajul biyaminihi kelawan tangan tengene rajul. Bakana mengko ana sapa rajul iku yukhfiha nyamaraki sapa rajul ha ing sedekah. Disamarake ansimalihi saking tangan kiwane, ansimali saking tangan kiwane rajul. Digambarkan tangane sedekah, tangan tengene, tangan kiwane ora ngerti. Padahal tangan kiwane dompet kiwe. Bukan itu maksudnya ya. Sangat sulit sebenarnya. Karena apa? Kadang tidak hanya sekedar bentuk dohir kita. Mungkin dohir kita nyodakoi wong, sebenarnya tidak ketok wong. Benar itu diantara. Tapi masih butuh lagi. Orang ngerti wong tapi ojo perasaan di perasaan. Wah aku sedekah kira ngerti. Ya mau dua tati ngono ya padha karo duduhno wong. Kita nyumbang misalkan. Ora ono sing ngerti. Saiki liwat apa kadang saiki lewat transfer. Transfer kan ora ono sing ngerti, tak transfer iki. Kena pembangunan masjid kayak buka ano rekeningnya tak transfer. Terus tolong ya, saya beri 10 juta ini. Ini khusus untuk yang mustokonya ya. Tolong nanti dibuat yang mustokonya, dibelikan untuk yang mustokonya. Kebetulan gerek mustokonya. Bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun mungkin bisa di mustokonya. Dia wah sembang aku kayak. Pas melaku lewat dengar masjid sembang aku kayak hilang. Jadi apa perasaan itu munculnya tidak hanya seketika, bisa jadi besoknya lagi 1 bulan bahkan 1 tahun bahkan puluhan tahun masih muncul itu hilang amal angel ini gitu. Jadi kalau ada wong amat perintahkan di antara orang yang beruntung min alamati suada, termasuk di antara tanda-tanda orang yang bejo beruntung. Wong sing ora ndelok amal bagus e. Beramal baik dilupa-lupakan, dilalekno. Ngelalekke amal bagus e. Amal apik wis ralis. Mbuh ngono, ra dieling-eling. Ini bejo termasuk. Nah, itu latihan kelas-kelas kita itu. Wah, amal rasanya ketok kabeh. Rasanya ketok kabeh. Walidzalika karena arah iki mengkono dawuh fi dzil arsy, ada orang yang macam itu. Ada menyebutkan dalam hadisnya itu ada 7, ada lagi tambahan lagi 3. Di antaranya itu wong sing sedekah nyamarke. Walidzalika sekali saja kalau kita bisa melakukan semacam itu kita mungkin muga-muga iso mlebu ning ngisor aras. Loh kok iso katut cah kuwi? Padahal hanya sekali dia menjalankan amal keikhlasan. Makanya besok itu amalnya ikhlas lillahi ta'ala sekecil apapun itu sudah menyelamatkan kita. Menyelamatkan. Mungkin amal kita sak taala sak masjid, sak badi, sak gunung. Tapi yang diterima Allah Ta'ala hanya sak kuku. Satu kuku itu bisa menyelamatkan kita. Ya karena angele golek keikhlasan kuwi saya berusaha untuk bagaimana kita. Maka
apa alladzi khalaqal mauta wal hayata tabarakalladzi biyadil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menjadikan kematian hidup untuk menguji kita ayyukum ahsanu, mana yang lebih baik amalnya, bukan banyak amalnya, kan gampang. Amal apik ya gampang. Tapi sing apik maksudnya apik dalam arti yang ikhlas, yang tidak bercampur riya. Yang harus kita kualitasnya itu harus kita upayakan. Walidzalika lan karena arep ngono dawuh radatu mengko dawuh meneh dawuh anna fadla amali sirri ya. Anna fadla amali sirri sak temene utamane amal sir, utamane amal samar, amal dengan menyamar, dengan tidak nampak. Ala amalil jahri ngalahake amal ngedeng, amal terang-terangan, amal yang ditunjukkan. Iku bisa ina tikel 70 apane divan tikelane. Jadi keutamaannya 70 kelipatan. 70 kelipatan. Warwiyan dan wetake anal masih saat temene Nabi Al-Masih Nabi Isa alaihi salam. Karena ana sapa Al-Masih ku yaqulu dawuh sapa Al-Masih. Al-Masih ana mengartikan kang misalnya Al-Masih. Al-Masih Dajjal ya masih. Dajjal karena akeh ngambai bumi maknane maknane. Utawa karena akeh ngusape masih saka masa masaha. Jadi Nabi Isa termasuk ada menyebutkan Al-Masih. Karena beliau kan diantara mungkin apa itu dari mukjizat cara wong buta kan yubriul akmaha mengobati menyembuhkan orang yang buta diusap wajahnya. Oh melek meneh. Sehingga ada berbagian yang menyebutkan Al-Masih karena beliau banyak ngusap wong sing disembuhkan itu orang dalam menunjukkan mukjizat Nabi Musa. Nabi Isa Nabi Musa. Anal Masih alaihi salam kana iku yaqulu dawuh sapa Al-Masih idza kana nalikane tinemu apa saumu yaumi ahadikum dina posone salah suci sira kabeh. Artinya ketika kalian salah satu dari kalian puasa, faliyat dahin mongko becik ngelenganono minyakan ngelengoni. Sapa ahad ra'sahu ing sira ahad. Walihiyatahu lan jenggote ahad. Wayamsah faliyat dahin wayamsah lan ngusapo sapa ahad syafataihi ing lambe lorone ahad. Diusapi apa banyu li alla yara supaya ora ningali sapa annasu manusa ora ningali yen anahu sak temene ahad iku saimun wong kang poso. Ben ora kaya-kaya ora ketok kaya ora wong poso. Malah ngetok posone. Kata ida itu. Wah, berarti ke poso ki wong iki. Cara Gusman. Poso ida itu kok ben ngetake posone. Yo nak ida idune karena wong nduduke poso. Ida itu ana wong lara cacing kan ya. Jane Gusmus. Jadi supaya terkesan tidak seperti orang puasa. Nyamarnya sampai itu. Kalau termasuk ya
sebenarnya termasuk apapun itu paling baik ya ora duduhno apa-apane. Sampai orang hidup kan cara wong duwe ora duwe padha wae. Duwite akeh ya ngono, ora duwite ora duwe duwit ya ngono. Ora ngetoke ngangkloh rono ora duwe duwit ngomong rono rene. Ya duwe duwit meneng jajan ngajak kancan. Wa idza aqtala nalikan aweh sapa ahad biyamini kan tangan-tangane ahad fal yukhfi akhfa yukhfi tulisane meh padha nah fal yakhaf wedya nah fal yukhfi mongko nyamarno sapa ahad an tangan-tangan an shimali saking tangan kiwane ahad. Ini sama ya hadis kanjeng Nabi dawuh ngono dawuh Nabi Isa ya ngono ya semua tuntunannya dalam segi menuju ketauhidan sama. Karena Nabi Isa termasuk orang yang paling sederhana terkenal, Nabi yang sederhana zuhudnya cara. Wa idza shallala nalikane salat sapa ahad fal yurhi arha yurhi nglembrehno to nutupno sira dilembrehno satra babi ing tutupe lawange ahad. Kena salat lawangmu tutupan ben ora ketok wong. Menuduhke kon primpen, terutama yang amal sunnah, amal baik, amal wajib ya, makanya sunnah jamaah itu bagi sholat wajib. Kalau sholat sunnah baik di rumah, satu sisi itu kesunahan lebih baik lebih rapat, yang keduanya ben omahe tinggu sholat masjid, sholatnya masjid terus omahe ra tunggu sholat. Kayak kuburan, mau sholat untuk baca Quran. Wa minal asari lan iku setengah saking asar dawuh para sahabat ma utai dawuh ruwiyakan den wetake apa ma. Rupane dawuh anna Umar sa temen sahabat Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu iku ra'a mirsani sapa Umar rajulan ing wong lanang nyutok tiu kang dingklokake sapa rajul ningklokake raqabatau ing gulune rajul. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Wa mongko dawuh sapa sahabat Umar, ya sahibar raqabah. He wong sing duweni gulu. Irfa raqabataka, irfa ngangkato sira raqabataka ing gulu sira. Laisa ora ana pal khusuk. Iku firriqabi dalam pira-pira gulu. Khusuk iku nggone ora ning gulu. Innamal khusu'u angin pastine ta khusuk iku fil qulubi dalam pira-pira ati. Yang karo tuntutan apa? Salat ya harus sesuai standar ukurannya seperti contoh Nabi. Malah jangan ada itu rukuk itu yang penting tangane iso nemplek dengkul, dengkul lutut, gigir doher itu rata dengan kepala dan lurus 45 derajat. Saking pingine luwih khusuk, ngoten dengkule dipapatke sirahe, rukuke ngoten dengkluk sak ke bawah terlalu ke bawah. Tidak baik malahan. Romangsane tambah khusuk tambah, tapi sebenarnya tidak benar, tidak baik. Yang baik ya lurus. Maka tuntunannya cara dengan sampai umpama kaya rukuk terus apa gigir doher dituangi air itu tidak akan tumpah.
gambaran itu gambarane wong rokok iku nak gigire umpama di liga wong rokok liga ora nggo pakaian gigire diisoki banyu itu ora tumpah ora mili artinya menunjukkan lurus itu yang baik kadang-kadang terus nyekeli ora jengkul sing sekel garis ngisor iki jejer telapakan tapi jengkluke dalam rangka untuk mengkhusukkan diri gimana ra bener sing bener tuntunan ya sing lurus no. Karena Nabi mencontohnya jadi kalau aturan secara fisiknya jadi masalah itu khusyuk iki ngene atine ora sirahe didengklu walakinahu khusyuk ka'annahu khusyuk walakinahu penguk kata khusyuk jane penguk Wara'alan mirsani sapa Abu Mahi sahabat Abu Muhammad Al-Bahili radhiyallahu anhu rajulan ing walanang kan sahabat ini fil masjid dalam masjid yabki kang nangis sapa rajul nangis fi sujudi dalam sujudnya rajul ada orang laki-laki sujud nangis waqala maka dawuh sapa Abu Mah anta laukana anta ittaqi anta wadiyo sira anta yusira laukana mbok yo ana halakana mbok yo ana apa hadza iki nangis itu sana apa ada finya ya ning Quran benar Halau kana mbok yo ana apa hadza iki nangis iku fi baitika dalam omah sira. Kowe arep salat mek nangis, ana nangis boleh asal tidak keluar suara yang suara huruf yang membatalkan puasa, yang membatalkan salat. Kalau tangisan itu enggak apa-apa. Kena kowe nangis tapi salatmu ning omah ana aja ning masjid. Ngetok-ngetoki wong. Itu supaya ben ora menjauhkan dari rio. Sholat di masjid nangis. Wah, busuk tenan nih. Orang malah justru mengkhawatirkan rio itu. Waqala dasar ad-dhahak Imam Dhahak la yaqulanna ojo ngucap temen sekali-kali jangan mengatakan sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Aja ngucap temen sapa ahadukum salah siji sira kabeh hadza liwajhillah. Hadza iki amal iku liwajhillah karena ridha Allah wa liwajhika lan karena ridha sira. Karena Allah dan karenamu. Wala yaqulanna lan aja ngucap temen sapa ahad hadza lillahi walirrahimi hadza taiki perkara iku lillahi karena Allah walirrahimi lan karena sanak kerabat. Saya ini begini demi Allah dan demi kerabat saya. Tidak boleh. Demi Allah ya demi Allah terasa tambah demi kerabat. Fa inna Allah karena Allah Ta'ala iku la syarika ora ana sekutu iku wujud lahu kedhi Allah Ta'ala. Allah tidak suka diserikatkan. Bayanu hakikat riya itu pemertelake hakikat riya wa jawami'i ma lan kumpule perkara. Yoro akang den gawe riya, den gawe pameran. Ya walahu bi ba. Walahu bener bi. Yoro akang den gawe riya, kang den gawe pameran apa bihi ma hal-hal yang biasa dibuat riya oleh orang. Ilam rasulullah anna riya asat riya iku mustaqon den toake minar ru'yati saka masdar ru'yah. Ru'yah melihat wa asluhu tawi asale riya iku talabul manzilati golek derajat murih pangkat fi qulubin nasi dalam pira-pira atine manusa. Oleh golek derajat biiraihim kelawan ningalake nas
memperlihatkan mereka. Makanya ru'yah, saka ru'yah melihat. Karena riya adalah memperlihatkan mereka kepada masyarakat, kepada orang, ngetokno apa, mendelokno apa, meruhno apa, khisalal khairi ing pira-pira pakerti bagus. Menunjukkan kepada orang-orang pakerti bagus, pakerti tingkah-tingkah, amal, ucapan apa saja. Wal muradu kang utai kang den karepake wal muradu murai wal murai te wong wal muraa te perkara kang den gawe riya apa bihi perkara hal-hal yang dipamerkan iku kathirun akeh wa yasma'u lan ngumpulake hu ing kathir utawa ing muraabih wahid maulan ngumpulake ing muraabih sapa apa khamsatu aksamin 5 pira-pira bagian dikelompokkan 5 kelompok wahia te mengkono khamsah iku majami'u ma pira-pira nggon kumpule perkara ya tazayyanu kang pepaes sapa wong pepaes notok ya tazayyanu kang pepaes bihi kelawan ma sapa al abdu kawula linnasi berhias untuk orang lain bahwa tema tempat yang dihiasi untuk orang lain artinya masih dihiasi maksudnya untuk dipamerkan bahwa tema kono maiku al badanu badan mangkone ngawak pamer awake mbuh gantenge mbuh gagahe mbuh macam-macam mbuh kulite putih ora tau kathokan dawa cara cekak ben ketok kempole wazdiyulan pepaes utawa pepaes minasau pakaian masih pakaian pepaes bentuk pakaian kadang-kadang kita itu di pakaian tapi yo iso apa yo semua kembali kembali pada niat-niat kita jadi tidak serta-merta misalkan pakaian bagus itu mesti riya tidak serta-merta juga undangan pakaian riya belum tentu. Jadi kalau yang bisa ngatur hatinya ya akan berbeda. Maka pernah Sayyidina Abu Bakar itu ketika Nabi menyampaikan memakai tentang kurang baiknya berpakaian yang baik dalam arti mengkhawatirkan unsur-unsur negatif itu Sayyidina Abu Bakar pernah demo, Nabi saya senang pakaian bagus. Bagaimana? Jawaban Nabi bukan ojo wirim dadekno riya ndak. Jawaban Nabi innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, senang keindahan. Karena Nabi tahu bahwa sahabat Abu Bakar tidak mungkin punya perasaan riya. Beliau orang-orang sudah hatinya sudah bersih. Tidak mungkin beliau pakai pakaian baik itu dalam rangka riya, tidak mungkin. Jawab Nabi, innallah, Allah itu indah. Allah suka keindahan. Wal qaulu lan ucapan gawe-gawe pameran. Wal amalu lan amal. Wal atba'u lan pira-pira pengikut. Pernah itu orang sepuh lah cara wong-wong sing hati-hati. Ada orang enggak, kalau misalkan kita bersama enggak mau walaupun beliau lebih tua. Terus kita di belakangnya enggak mau. Mintanya melaku bareng. Cara kaya koncone. Jadi tidak seperti Nabi dulu kan. Nabi juga begitu. Enggak mau itu Nabi itu enggak mau kalau berjalan kok merasa seperti orang diring
pengikut. Nabi ngarep dhewe terus mburine pengikutnya mburi ndak mau. Beliau seneng jalan ya bersama. Ya ndak mau diiring bahasanya kayak menunjukkan seperti kayak wadi rojo. Wal adba'ulan bira pengikut wal asya'ulan bira perkara ala kharijatu kang bangsa njaba sesuatu eksternal. Wa amariyaan ponterio fitini dalam agama wal badanilan badan iku fa'il harin nukhuli kaya ngetokno kuru nukhul kuru awake kuru wasigha wasifari lan pucet wajahnya tidak kelihatan tidak sehat liyuhima kron aweh cipta aweh dugaan liyuhima supaya aweh cipta sapa wong bidzalika kalam kono tingkah kalam kono idhani nukhul wasifar ngetokne awake kuru pucet supaya dinyono aweh cipta syiddatal ijtihadi ing banget istihad wa azmal huzni lan agungi susah agungi prihatin ala amri dini ngatasi perkara agama ala amri dini perkara agama ghalabata khaufil akhirati krana nglindhi wedi akhirat mungkin kita wong wah wong tenan mikir kagama tenan wedi akhirat tenan itu awake pucet wajah iku awake kuru pucet ngono ki mah malah medeni Imam Ghazali wa katash'ith sya'ri lan kaya grewok atau ngodal ngadul rambutnya tidak terurus liyadulla karena arah nuduhake sapa wong liyadulla karena arah nuduhake sapa wong bihi kelawan tas'is bedanya tipis karena kemarin itu ruba as'asa akhbaro banyak orang yang rambutnya tidak terurus dia kalau bersumpah Allah mengabulkan bedanya dengan ini bedanya hati nih bedanya niatnya jadi ada apa keinginan itu yang tidak benar nah memang pribadinya apa anane murni liyadullah karena nuduhake sapa wong bi kelawan tas'is kelawan modal madur rambute nuduhano ala istighraqil hammi ngatasi apa istighraq itu kerem apa istilahnya nanti aku tahu totalitas Islam alas istighraqil hammi ngatasi untuk gimana jeruni prihatin jeruni susah kedalaman susahnya dalam arti tenggelam istighraq tenggelam dalam kesusahan jeruni susah bidini kelan agomo ya seakan-akan menunjukkan keprihatinan yang tinggi terhadap agama wa adamit tafarrughi lan ora ngobrake ora anane kober tidak ada kesempatan litasrihi sya'ri maring nyureni atau jongkati rambut rambutnya madul-madul sampai untuk mengesankan pada orang lain wah itu orang sempat jungkatan rak sempat saking prihatin masalah agama. Wa misluhu lan iku padane tas'is dan semacam lagi khauf
khafdus sauti tai nglirihake swara. Suaranya dibuat suara yang serak pelan-pelan. Ini buatan ya. Khafdus sauti wa igharatul aini lan ngerongake mripat. Ngerongake mripat loro. Saking akeh melek, saking suwene melek, seneng malam tidak pernah tidur sehingga mata kelihatan celong, gerong. Liyadullah supaya nuduhake sapa wong. Liyastadillah supaya nuduhake sapa wong bidzalika kelan mengkono khafdhu sauti. Kelan mengkono khafdhu sauti karo igharatul ainaini gerongake mripat. Untuk mengesankan pada orang lain ala annahu nyatase sak temene wong iku muadzibun wong kang netepi ala saumi ngene poso. Nuduhno sing ahli poso. Nanti ahli poso, ahli melek wengi mripate gerong. Au mutawakkirun do wong kang ngagungake. Untuk memberi kesan orang yang mengagungkan lidini maring agama. Au mutawakkil wong kang ngagungake lidini maring agama, au dhaiful quwati utawa wong kang apes kekuatane minal ju'i krana luwe. Nek ketok apes nuduhno wae iki ahli wong poso iku wong dan sebagainya. Wa an hadzal saking iki tingkah ruya diriwayatake apa idza soma dawuh idza soma. Dari semua itulah diriwayatkan satu dawuh idza soma nalikane poso sapa hadukum salah siji sira kabeh fal yadahin mongko becik ana fal yudahin kena becik ngelenganono sapa ahad minyai memberi minyak roksau ing siram rambut ahad. Ada yang rapi. Wa yurjilu lan jongkatana sapa ahad sya'rahu ing rambut ahad. Wa yakhululan celaan sapa ahad nyelai ainaihi mripat loro ahad. 5 krana perkara yukhofu kang den kuwatirake apa alaihima agar bisa terhindar dari sesuatu yang dikhawatirkan. 5 yukhofu 5 kalau perkara yukhofu kang den kuwatiri apa alaihima bayane ma isma nazghus syaiton min nazghis syaiton apa penarik setan. Penarik atau pengganggu ni setan birria iklan ria sampai segitu kena poso sederhana ojo ngetokno posone terus akan badan ndak terurus rapi ben ketok kaya wong ora poso sebab setan akan mudah menjerumuskan kita wa marya'u bil hati wa zayyib Allah.